Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ki lagi digawe tanggal 11 20 Pak. 2020. Wah, lagi apa golek ketoke apa golek pendopo iki. Ngeri. Jajal tekok-tekok, Pak. Panas saya. Nek menawa cocok pendapan Lek Damis akan menjadi wali gubernur Jawa Tengah, Lek Damis. Ya Pak ya. Lulusan SD bisa menjadi wali gubernur. Metu ki sing ora-ora, metu ki dalane kene lho. Kok aneh ngono lho. Senengane iki lho kok gawe nesune wong. Kok Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Omah nek gede gak krungu Pak yo. Padahal gember-gember. Waalaikumsalam. Omahe ngene guys iki. Jos iki. Piye Pak? Mbah Samiti. Mbah Samiti pundi? Mbah Samiti. Golek pendopo lho aku iki. Golek pendopo. Golek pendopo. Oh, tak krungu. Ya ora apa-apa, wae anu. Ning putuk. Apa golek pendopo, Bu? Liyane ndine? Ini gak enak. Lho, bakul pendopo ditekoki pendopo kok renek iki lho. Piye maksude? Aku golek pendapan. Kok kowe golek? Gak. Turu gak. Apa nginep turu nang kene aku. Ya tak kira iki muni golek iki golek hubungan tok. Golek syutingan tok. Tak sako. Piye iki maksude iki lho? Oh. Wong kok ra Iki jelas. pesenan. Pesenane sapa? Iki pesen aku. Maksudnya iki kayu tuh tak dekek ngepung ngono, tak dandakno. Kowe nek pengen ngene iki ta? Dandakno to. Heeh, aku dandakno. Soke pesene kayu aku, terus ukire iki dandakno. Pas aku sing dadi mikir lho. Dadi akeh ana ning kono ning Jepara. Moh, Jepara kayune ra koyo wong Jawa Jawa kan Tengah. kayu Blora. dhewe aku yo ngono kok. Jawa Tengah ambek Blora ambek Jepara jare apik Jepara. Wah, Tapi Jepara aneh ya. Kayu didobong. Di sarane diganggang. nising. Betul nising Pak. Diganggang tuh sore iki kaya diopo dadi kan kaya kemang emping. Dadi yo Nek wong jenenge Jati yo ora koyo iki wae nek gak wong akeh aku wakoki. Lah iki dek jare pedidol. Dari sapa? Oh, Pak Sido yo. Ora. Ya wis aku tak golek nunggu anu Pak ya. Mare sing lanang ge enek ayo. Nek ngene iki dadi yo gak mudeng aku. Enek Bu, ndek ngenanane klopake nek duwe menawa. Ndek ngenane tawa. Gak mare sing wedok gak. Gol. Lah yo nek sing lan bojo merah nek tapi gak roh. Iya. Lah iya nek bojone roh nek sing wedok ora roh Pak kuwi. Wong kuwi ra anu. Sapa? Dik nang nyapu dereng ngenten iki, Mak. Tak sapane niku dereng ngenten iki kok sing ana sing. Mas Arifin paling Mas Pandor kok sare. Ya lagi numpang liwat. Lagi numpang liwat. Nggih yo diko menawa yo Pak nganu king Sabin. Numpang liwat ngono. Malah pas sangkaku mak jenengan pun mantuk niku kok Mbak Romo ngono mah pikiranku ngoten meng. Kene. Golek ku montoran nyebuk-nyebuk golek pendopo. Pendopo sing pun dados ngoten. Iya, sing wis dadi ae, gak sakayu. Apa? Alun-alun Jepang genjong ae. Atau nggih. Iya, pendopo arek Jepang tak gowo rene piye, Mbak? Niku nganu iki, Mak. Nek pendopo benten, alun-alun benten Oh, beda ya. Nggih, pendopo kan gedonge, nek sing alun-alun kan ngajeng. Nek gedonge niku tesih nek pendopone tesih tinggi saben malam Jemaah Paing niku enten acara. Lah iya aku ya ape gawe acara-acara ngene iki ya golek pendopo ya Pak ya. Wis ditunggu ae sik aku tak leren dhisik. Wis nyebuk-nyebuk ki. Oh iku ya padha. Aku ape golek pendopo iki. Aku mesti sikilku nyebuk-nyebuk ngono lho. Golekku lho kok maratuwane Ari. Apik aja nih. Wedi. Iki kula disewae regane ning kono, taman, kula pakai kono. Kok ora tekono kula Pak Saiful. Tahu jajar sing go sapi budi ngeprank gue ini kan.
mbek tombal. Kan iki kenalane akeh yo wong cicak wong cicak. Wong jikan ngene iki, wong jikan ngono dia kan jikan wong. Aku ndek ngene iki ditawani, Lek. Ngene iki lho Mak nek ajeng damel konten, aku duwe nggone Mak Soman ndek ngene ape tak kei dil-dilan gak sida ngono. Panjenengan ndang gawe rono, omahku ki andeng ku lho, tokone Siva. Pokoke panggonane nang kono kuwi. Siva lontong ku lho. Omah ndi? Ya blok kono kuwi jarene, ndekne panggonane nang kono. Aku tekon Si palontong lho, emang kaya. blok kono kuwi, jajal kok tak tekok blok wong kono kuwi jajal. Sing nomor Sipa ndak? Coba tekok. Coba Sipa. Tekok dhisik ya. Sampai ke rumah sakit. Sampai ke kiri jalan kanan jalan. Kiri jalan MTS, lu cetak sampai. Lu sampai MTS. MTS nang sampai nang miring. Terus lurus duk. Ya, aku ndek ngene Kendari yo. Sing rene arah sawah, ini masjid, lah pas pojokan ini ki omah. Ya kami tuwa karam jenenge. Ya. Iya. Oke, kita kok Rumah sakit ya. aku ndek ngene iki mergo di Kendari nyah Pakku syuting numpak sekali-kali aku tak omong syuting. Aku ndek ngene di Kendari. Mergo mak ki nek tuku pendapan omahku andenge lontong galak Sipa. Pokoke golek iki niki Muhammadiyah bener banget Muhammadiyah ngono lho. Iya wae kondo Muhammadiyah Pak aku wis goleki ndok kono ngono aku. Kok ngene mak imah kaya ketua aku ngono. Ndok kono kan golek konten kono gak apa-apa mak. Saya kayak pentol bisa. Mari. Kakek Sipa. Masih kita. Sipa. Iya kurang. Yo lah Pak. Iya. Iya selama apa jangan rasa. Tak sambal kacang sama saus tok. Aku sambal kacang. Anu Mak, pas pokoknya telur dia. Saya kira bakal pendapat itu. MTS lurus mentok duk. Lah di kayak pendapat kok. Apa tuku patok. Aku bulan. Bogang kok piye. Bogang lho rasane sithik. Lah wong pendapat kok jare tuku pendapat jare tuku patok. Mau utek ngono aku no. Iso tuku mek patok lho bu apa? Patok nek tuku kowe. Lah tuku bakul. Kuwi lah patok. Iki kayak iki. Wis tok. Kecap ra. Kecap. Gak rasa. Aku rasa ngaduk Sipa yo kopior koyo Sipa. Tuku apa golek pendopo jare tuku patok Mak. Iki sing iki kacang. Ya betul. Yes. Tapi tak nek dikeki pentolne wis ngocros nek. Apa iku MTS lurus mentok. Lah aku mau telepon karo Sipa kok ora disauri yo. Pengkok ya tapi ya. Nggih MTS. Nah iki roh jalan-jalane nek aku gak roh. Tapi aku cuma dikeki ancer-ancer ngono tok. Ya kok kok adek Sipa apa Sipa. Tetep roh kok. Sing kacangnya tak suka. Makasih ya. Aku matur suwun. Terima kasih info nih. Nek tuku pentol keloro dhewe wae. Ramekan yo. Sambel kacang pentol galak. Pentol galak. Pak paring-paring sekolahku. Mbak paring-paring sekolahku. Aku iki apa teko? Kuwi lho, apa jenenge? Wong kene iki jare daerah kene iki aku diduduhi ndek inanane wong kenalan. Nyampak syuting no Pak, karo tak oman Mbak Rita. Engko katon syuting apa ngret. Enek wong dodol ngono iki lho omah pendopo ngono iki lho. Engko endi gone? Omah pendopo. Pendapan ngono. Aku ki kok kae nggone Rita rek ngono. Pun nang masak pekan itu. Sek omahku tuwa kuwi to. Pokoke kok ndekne bakul. Pendopo ngono kuwi lho. Kok pendopo lah, Mak? Joglo ya wis. Karane pendopo. Ya. Pendopo asline nek ora maca. Buktine kaya ngene iki ya. Iya piye? Piye, Pak? Engko ndi gone? Ya kami tuwa kuwi ya. Oke, aku. Aku, Mak. Ana omahe Pak, ana Kok kowe? Iki lak pendapanem. yo kuwi lah Mak, sing dileboni kuwi pendapan iki. Alah. Sampe golek kok. Ya, yo to rene lho. Berarti tak ku.
Lho piye karepe cah? Mbok saya jasa mlebu. Kok jule? Tenang kok rek. Langgone ganti. Patani sik, Pak. Aduh, opo pancingan kok. Aku ora ngados sama mak. Oh, mak. Oh, ndekne iki tawon enggak aku bravo. Ndekne iki tumpak motor gudi ngono wedok-wedok. Yo wong gedhe. Lek aku iki dodol lho lek koyo pendopan koyo mak Saimah. Heeh. Kowe nek ape golek, nek jenengan ape golek lek kok syuting-syuting nang kono gak apa-apa. Aku ki maune yo ora duwe lek, tapi ndekne asline padha Tuban. Iya. Kuwi. Lah aku dikongkon syuting rono lek kok omahku ambek Mbak Ripa. Mbak andeng Mbak Ripa pokoke muni Mbak Ripa ngono lho aku pokoke. Ora mak kleru ngene lho mak. Piye kan koncoku. Lah dekne kan gak iso masarno, sing masarno aku. Ngono lha iki nek enek wong pesen lagi tak gawekno. Oh, pesen berarti. Gak maksudnya gak wis dadi. Aku dikongkon syuting ngono iki jarene. Kowe nek pendelok-delok ngono iki. Ora lah mak, wong pesen-pesen ngono kuwi lho tak gawekno dadak, tak gawekno dadak. Oke, meneng yo. Saka ukuran piro ngono. Ora kok nyuting apa. Dadi delok dadi. Kayune ya apik-apik mak ngono. Yo, Oh, yo cah Tuban mak iki kancaku, cah jemblek lah. Yo, Ayo. iya. Wis kaya aku ngene iki. Bayan. Piye, Pak? Pesen apa? Hah? Nek pesen mak miliaran nek kowe mah. Ora mak, kuwi ngene Piye, mengikuti budgete. Cara ngono misale sampean Kecil 100 ngisor. Ora kayune sak walang nek 100 mengisor yo tak kei gazebo ae mak sing kalahan pos kampling. Lah nek jane Ya aku ki piye apa buat golani mak. Lah ya aku penggolek kuwi mau jarene kongkon. Ya bener kuwi kancamu nek yo. Kok ngomong ngene Mbak Ripa ngono. Cara ngono sing ngergani apa memang aku, dhek sing tukang tak gawe. Oh ngono. Oh, dia sing tukang gawe. Berarti sing gawe wong Tuban. Kayune yo super-super TPK kabeh anjene. Iya, wong iya ngono. Aku kayu TPK mak. Iya, wong iya muni ngono. Lah nek ndeloki gambar-gambare modele piye? Mesti kan gambare enek Pak. Iki budget iki sakmene, iki rego sakmene ngono. Iki mak foto. Apel genten wae. Telepono yo ora yo Pak Dame sakawane ngono. Iya bener ae ndekne wis bojo tak coplok. Ini ki enek nduk Aku ki iki saiki garap ning Nondri kono lho mak. Kowe menang-menang saiki dadi juragan ya, dadi pengepul apa serba bisa dadakan. Lontong iso. Iku gak enak mak. Iya gak apa-apa kok sekarang kok. Aku nek iya kan aku nek ketoke cocok aku yo njaluk kowe ora kok. Tapi aku yo ndelok dhisik lho. Lah malah sih. Iya memang ngene lho mak yo sebelum digawe ya ta aku ndelok bahane sih. Yo. Terus engko nang kono foto apa kuwi. Yo. Lah nek wis deal dadi digawe. Jaluk sampean modele piye? Oh tidak mungkin. Oh njaluk model Pak. Sampean Nek kaya ana ukir-ukirane piye piro. Terus sing tapi nek terlalu kakean ukir-ukiran ge mak yo angel sih ane. Dia tarane kena beduk angel kadang kena debu-debu. Iki tak nggo pendapan-pendapan jobo ae kok kena beduk kena wis biasa iki. Heeh. Apa butuh kayak gini? Ngetan omah. Cedek masjid. Akeh tanahku. Dari gak cedek masjid iki gak. Kono yo tak ya memang kono yo tak kongkon Kan bangun. gawe sing jero. Tak kongkon bangun oleh gak apa-apa mbok kei pendapan terus mbok wadah mobil kok enek. Iya. Kanca-kanca ngono gak apa-apa. Nek iki aku dhewe. Cedek omah kono tak. Ambu kok ngono kok. Ya sak paman yo ora ambu tenanan lah yo Pak yo pamane tinggo apa Pak? Pendapan cukup. Ya cukup sealamane cukup. Alamane ya cukup. Masjid kuwi kok kanggonku kayune. Masjid ndi? Masjid viral kuwi lho.
Nah, yo koyo wis gawekno kok masjid. wis di masjid viral kuwi mulai saka jendela, saka pintu kayune akeh pokoke kayune apik. Iya, memang kuwi kanggo kaya wis. Meneng-meneng kowe ya anu tetan. Pak, yo Allah gak Pas aku kiak nang golek kowe. bisnis ini tak pikir lontong tok ngoten Mbak. Pikir. Terus wong bloronan akeh-akeh juga yo kok aku. Padahal bloro lo kayu apik. Iya. Ya wis jalan. Ku budget kok gak koyo kowe iku mamane budget ada berapa? Ini loh mas, kok tak kirimi foto-fotone, Nah. terus tak kirimi regane, Hmm. terus tak kirimi ukuran sokone. Wes pokoknya tak kirimi kabeh, Wis ning aku nomor sampean. Karek dadi yo. Lah sik to, tak kirimi kabeh sik to, nek sampean di Mbak aku njaluk model iki langsung tak jak meluncur nang Domeban. Delok kayune, ndelok kayune. Iya mas, sampean dadi langsung nang lokasi tek. Wis sak dadine. Iya. Wis sak dadine. Iya mak, wis sak ngangkute, sak Ya, masange. pokok sing Sak masang bisa. kelas-kelasnya nomor pira-pira Mbak? Kalau 1, 2, 3. Aku gawe nang mau diri nang 500. Terus 500 wapi bisa? Wah, sapi. Iya, iya wis sapi. Kok misalnya sapa lah? Sokone pira? Sokone Dek nane kuwi saka 30. Ya masuk. 30 gede. Iya masuk 30. 500. Gak boleh kurang. Nek sing Nek tambahi yo mak jane malah. Nek sing kurang berapa? Pak 5. 30. Iki pira? Iki 20. 30 sak kasurku kalau Pak, kae Iya. 10 cm. Heeh, ya. Kae 40 iki. Iki 40. Iya. Yo. Sak mono. Iya, sak ngono kuwi. Dure. 4 meter. 4 meter. Heeh, nek- Dure. Nek Keling-keling apa? Karek sak jaluke, Mak. Sampeyan jaluk keling. Kowe njaluk apa? Itu Peter sing paling. Ya lah. Atape gede iki. Full. Ono, bentar. Blabak sak ngene kok, Pak. Wah, sampean tak kirim foto. Gede sing beli-beli. Iya. Gede keramik. Heeh. Sampeyan kok tak kirimi fotone. Ya ndelok foto-fotone dhisik ae ya. Yung jengbe yo wong kuliah mana. Nggonku sak harus kabeh. Gara-gara aku wis kesel. Ki lho ngopeni iki. Peteng neh. Petang bulan iki mak wis. Pak, iki jene siwuk kucing iki, Pak. Iya. Jarine mak iki ngono turuk. Angger didedel. Kok gak Anak sagi, Pak kuwi. aku 5, Pak. Lanang kabeh. Aku nek orang duwe wedok tak. Yes, muga-muga ya 5. Muga-muga engko wedok. Heeh, ngono nek. Insyaallah. Heeh. Insyaallah. Aku malah weli jare wedok nek weli. Gak iki. Lah aku nek lanang iki wak, apa nek drene ayu. Gak, Terus mak awakku ora mesti ayu. Iki lho ora mak iki lho. Kene iki ireng, kene iki pireng delok ondang metu ireng-ireng ngene mak. Gak ku angger kene lho blabar rombo wedok. Iya iki blabar rombo sak kene kene. Iki lho delok wetek iki lho matamu. Iki engko iki kene iki angger jebar wedok. Ki angger mluntu lanang. Dampet. Berarti sih, Pak. Carane gawe salah. Gawe Nek biyen salah. lanang kok celana munggah kok kanan kok kiwa. Lah Sing sering kowe carane aku seneng nganggo jengking iki. Pak. Lah kapok kowe. gawe salah. Salah berbeda. Ya wes buat kirimi gambar ae ya. Iya. Kok aku karek mikir. Iya. Lah kuwi Engko nek anu aku tak tekok nunggu pas lontongan gak apa. ya 30. Gunungane pira, Duk? Gak kayu iki sudut ke pengerting. Rono Pak marai. Sampean kerek milih engko. Sesuk Engko nek sampean penasaran pengen roh tenan tak tolongin runtukan langsung. Ngono mak, kowe mak. Gak sambut ternombok kayak alamate ora apa-apa. Engko nek masalah wedi nek gak entuk persen kono ngono kowe. Astagfirullahaladzim. Aku seru akalanemu kowe. Ya Allah mak ora jancok mak ya. Aku ngesakno. Nek awakku ki kan aku plencing mbek pakmu. Ya aku sering rono mak, wong apa angger anu yo rono. Memang nek cah iki gak iso masar, dik masarno ning Bali. Nah ning Bali sedangkan Bali dik proyeke iki gazebo terus. Gazebo entuk sak. Ya ya. Kok imah iki? Ya. Sok mak e, mak e. Iya padha wae. Terus
terus masjid viral kuwi ya papane wis konggol kuwi. Lah iya. Kabeh yang 2 kali. Apik yo maksudnya. Kayune kayu apik. Wong kayu kok golek nang Jepara iki. Allah. Lah wong kene iki Kota Jati jare kok. Piye? Kota Jati kota. Lah iya, Kota Jati jare kok malah golek nang Jepara. Jepara malah golek nang kene. Nah iso. Ya wis aku tak anu mbek Pak Am dhisik. Jadi tiap apa tekok-tekok dhisik guys harga. Berarti harganya ada Delok barang iki ya. Oh, gak enak, Pak. Nek sampean sistem enek. sampean nek sistem ngono ki enake ning Jogja. langsung ya. Wong Jogja golek rene kok. Tapi yo ngono, Mak. Ning Jogja kuwi nek gone udah apa kuwi cara mono bangunan lama-lama ki malah gak anu aku. Keropos sih. Mas kok wis bertahun-tahun. Kok bahan kawat. Bahan kawat, Pak. Iya, Pak. Nah, iki pamane kayu-kayu TPK. Wes to teman jos aku nek jos pengkoh koyo aku. Berarti tertinggi berapa? Kayunya tertinggi berapa? Yo A1 wilayah. A1 berapa? Tergantung. Siji mak yo. Iki mengikuti budget, mengikuti ukuran saka, mengikuti ukuran omahe jalukane. Aku pokoknya budget piro tak gawekno. Duwene piro tak gawekno. Tak padahal duwene akeh kita gawekno matok. Aku ngono. Aku gak terus ngekeki rego sak meneh ngono ya. Budget piro? Kulo karep Pakmu. Pak mesti ngatur dulu kok. Kok nek jadi gambar tapi aku duwe nomormu. Bener pun maneh, Mak. Mbak Indah ya. Iya. Mbok kembare nek Mbak Indah kan Jawa. Aku ki ora Jawa. Kok nek mbok kirim nang Mbak Indah gak apa-apa. Iya. Aku nek kapan-kapan kan aku seneng iki. Iya. Ya semen nang Sampean kalau iki saran, aku jane perisaran pas aku ki senek barange ngono lho, Pak. Mbok padha sibuk. Tapi kan delok barangnya enak ora delok. Nek ana wong kan nek dipajang ki dijual ngene kadang. Pas aku pikiranku ngono. Iya nek bojone sing wong ndek mau pancen iya. Nek iki anake ngene iki pancen dandakno mak bojone mau lho sing mau. Aku dandakno mak tuku kayu. Wong kuwi atape yo ngono mak jalukan atap payung, apa atap model piye ngono. Ora kok terus dadi jreng kok padakno anak mekekeh dadi usem. Omah ora larang macak isih kok piye. Lah aku jengking saithik langsung mending. Lending. Kucing. Pak gedek. Para suwiwuk kucing Pak. Betul dadi banyak anak banyak rezeki. Itu ya rezekine anak. Ya wis kan gambar gawe ngono kok sebetulnya Tak ada apa-apa, Mak. gak tahu ya mau jualan tok wis Ini pokoknya. mungkin ada orang di situ di Udaku. Iya sih, biasanya di Kalimantan. Ya wis ngono ae aku tekok mau beneran ya wis nek kowe dhewe ngono maksudku. Ya bener ya sing tak goleki wong kuwi tenan aku lak terus muni Ombakane panas njaba njero. pajer. Iya. Ya wis ngono ae aku tak nutupno lakon. Oke. Aku nek ndi? Iki aku ape balik ae aku wis entuk kabar iki sayem ya Pak ya. Nek karo Mbak Siva dhewe malah enak. Bos, gak semangka, Bos. Halo Bos. Siva, sehat selalu. Saudara nang kono ke rumahnya Mbak Siva, guys. Kita keluar dari gua Kemarongan. Wes guys, kita pulang. Kita lihat rumah Mbak Romo di sebelah mau dibangun, kita lihat dulu perkembangannya piye iki. Piye ki?
remuk iki. Piye? Dihancurkan. Babar pisan guys iki. Pembangunan Desa Majapahit. Loh. Berarti ora iki benange rak rene ya, Pak, tapi ndek niki lepas kene. Gitu, iki ono aku macul. Iya, lah ya berarti sing dipaculi siki. Bukan pacul. Sakit pacul. Berarti watese pas iki, Pak. Iki pas sama. Iya, cek pas. Melihat biar mergo iki tanah sebelah dibangun dan kita lihat hasilnya dulu. Oke. Wis dibangun sebelah karek nggo mbok bangun ora lho. Enek mandore. Nek mbok titipno kon bangun. Apa sekalian dibangun? Ya. Buka iki pas gini Pak. Berarti juga bongkar. Bangun rumah games. Piye le? Borongane piye le? Nah, iku borongane. Ngono. Gawe nol. Piye Pak? Kalau Pak anak tukange kok aku dibaros lagi rubar kok. iya wis baron dhisik ya. Engko tak kei borongan. Dibaros lagi. Wong ki robar kok njaluk borong. Main cakep, Pak. Oh, ngono model. Ah main oke apa Kok ngorong men lho. pacul kene kok pakai rasa pacul. Nah, panas engko. Nyekel dhuwit ki panas. Bareng yo kok golek tim. Oh, golek timnet. Lah aku kan yang golek gambar dhisik. Nah. Gambar wis akhir, Pak. Ya wis iki kok. Yo boncong. Aku wis entuk tim, Pak. Kok tak kaya akeh yo proyekku ya. Gampang. Kapan yo nonton? Iya nih, aman. Tanggone sampean. Oh, Gaji. Kendilan yo sing kali-kali. Wong tandane gorong kok, Pak. Iki gak susah dadi nek timbangun kono apa kene wis duwe tim. Merah dhewe ta lek dame time bedah rumah. siap. Bersedia, guys. Ya, sampun Mas. Sampun. Iki mak delok tok ngoten lho nggih. Kok ketoke kok tanggaku bangun iki kok ketoke nek tak delok kok bathek piye ngono lho. Sing dodol sapa? Sing dodol sapa? Heh, sing dodol sapa? Sing dodol jajan sapa? Hei. Hei. Sing dodol sapa? Sing dodol. Wah Dewa. Rene tak tekoki, Rene. Tak tekoki Rene. Rene jajal. Sing dodol jajan sapa? Sing dodol jajan sapa?